Yang iki lho sing jenenge berjuang bareng-bareng iku. Berjuang yang anak temen ngono lho ya. Dek ben arek gelem ngancani aku tukang ngisor. Lho ya. Lho ya, tempat romantis. Ndi lho ya. Wis to ayo angger melu. Lah iki ana rokok mangkring gratis. Ih, goblok e. Ini kedua aku ra butuh kok ngombe. Sik yang sakit duit sik. Jerune. Ngombe tapi aku rayu dhisik ya. Nek aku dadi pondasine, kowe dadi apa ya? Yo, aku dadi cakaraya. Cek ngono ya. Yo ben nancep terus lo yang. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what happened with the D.R.E. Bim ya. Masa ono ndang ngombe. Sik tak tekono ngombe. One hour later.